Oh, ilahe. Oh, ilahe ngawi guna mastu purama sidhem. Awem awi guna mastu purama sidhem silat mring dewang jagat karana siram pundha. Kawisating disana. Sono sinawung langening kula pesta maksila stantun lambang Buddha jinantara tutur katurut tutur tulat. Mulih lapting paradya. Winisuda upama prameng neskara karana dutung ing jaman purwa. Gonggo, gonggo, trigonggo, durga mendak kala sirna. Mangya tekap usangan kita. Tawur ing lambang matumpa-tumpa. Marma panggung, panggung, sang merwengkota sing gebyar. Dumadining wayang purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa dumeng pura ngemusu rasa yen linarasaya karaos. Mulat sarira hangrasa wani wuruhing diri. Rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngilu kaca. Jarweh wis rinakocah ing carita becik wis kagelar ing madring pakiran ya Gusti Jatri amirsane pagelaran inggih purwa. Surya Candra ndaru miwang kartika wis nurba kodrateng kawasa. Sahari Aratri Hangidri Bawana perwateking Duksina gilir gumanti. Temadati wetanganing dina sasi Warsi Windu kang sarta abad. Tetuan tangkar-tangkar tisin rambun toya jalan pating kremya dadu padhanging kutu tuwalang atoga burung wana yang buron kaya dadya branan tanpa wijalan. Padang terawangan sinar sang Hyang Retawi kang sumur bawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan bukir abang merenganga lamun kaiksi ayah andilan-andila to bumi. Saya dangu sumurup sang Hyang Retawi katos semeblak kanan kiri ngabange semujenar kabar bawan sinari sang Hyang Basanta tanam tu katon ijo royo-royo hamanggu gunung ingkang katon biru moyo-moyo. Pucing gunung kinumulan wilan kasil ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Tangkuto Mega. Tanwetawis dangu suleng kawula tasih den lasa upaya buka karep tegal sawahe. Anggur silur tanah pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu rukune anggiring raja kayane. Sawanana pirembagan samara panggih. Sanggang Arkosa dangu saya inggil wis katon melos sinari jagat durung ing papan lor kidul wetan kulon. Sinari jagat kang samya rebut toto, rebut ijo, rebut kekuwung. Parandene mangke datan ana kang bisa ngungkuli kekuwunge Praja Negari ing Amarta. Ya Praja Negari Indra Prasta. Ya negaring Batana Kawarsa, ya negaring Cintakapura. Papancar kinarya pambukaning kandha sakretring mangke krana negaring Amarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan daya menawi tenambi beng samudra binang lamput kang tanpa pagut. Pegating maning kapantok uting Cakrawala, mane-mane cakring wisik sawana klebing jurang cara kinepung sirung. Kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar keboning pasir melaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung, royo-royo karang kitri, rowe-rowe ron klopo, bumi subur, pasiten mawur. Satengah tinandur, karo temangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang. Awening tirtane. Iline kang pinara-para, playune tinampi wadhuk binendung-bendung. Kinarya hangilani sawah yang pategalaning nara kesma. Mokal panguling tetani bebasan datana mubi sajeng kanggung selo sadya tinanduran kang murakabi pandya Bathari Sri Anggar Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang minangka Pratiwi pategalan rinengga Palawijaya kang ngrembuju gegodhongane ambiyep wae nganti kaya manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadutan Kujawa Cinawi kulan kang mawek sarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya dewen sansang rembug lamun sang aglaring mangunan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang.
Tatanan cara kandhang ambun anjing malang labet tebi saking tindak Durjana Cukti. Samya sayek seka katya karo luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Indraprastha. Ana gungembanging gunung Anggung reksa lestarun tumurun ratu merah sadu dadi buruk-buruk kaning lingkungan. Langgung-langgung lamunta tinaliti sampun samet ring sesanggeman. Sepenebi saking tindak sansaya sinansaya. Wonten dalane memarsinamatan daya dinayan. Sawiji mapan jating jejeban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karasa kang sak temah babar karya. Kenging binasake negari ngamarta nalika semlaju manjing ring jaman Jana. Panjang punjung pasir pamukir loh jinawi gemah Haripakarta tata turta raharja. Dasana guru kang gedhe bari padhang jagat tidur kuwise turta ado kuncarane. Turta kasusuning manca prajola sinanta wau. Ingkang parangasta pusarang ngedil bangsa negari Indraprastha. Usana pranae dewi-dewi lamun kethek arane Prabu Sabuta Prajeka Dewa wisik pendhita peparat lamun Alendra wenang ajejuluk. Nenggih Sang Nata Prabu Darma Kusuma, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwija Kangka, ya wenang ajejuluk Sang Prabu Puntadewa. Nalendra pepakuning bumi anggung njejegaken kautaman. Soma Beda Dana Dendra sajuga lenggah wonten madyaning Dampar Ncana. Parandene mangke Sang Nata tansah nindakan laku utami sang ya para kamula dadan kantun. Samyasung bulu bekti glondong yang pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Jaman sakmenika den mastani gratifikasi. Sang Nata lenggan wonten madaring Dampar Ncana kinabit sangjaning para banjedi manggung ketanggung Jawa Paloro-loro. Ingkang ngambil pancaning Prabon banyak dalang. Sawunggaling Hardawalika Kacumas Dewi Panggo Kang Sarmaretna. Parandene mangke Sang Natarsa nampi rawipun kadang awreda. Nalendring mandura nenggih Sang Nata Prabu Baladewa menggerakan bilgahipun panenggak Pandhawa satring jadi pati tunggul pamenang nenggih Sang Raden Harya Werkudara. Ya Sang Raden Harya Bratasena, ya Kusuma Yuda, Kusuma Dilaga, ya Sang Pandhusiwi, ya Sang Ganda Mastratmaja. Parandene mangke katinon wiswanipun satriya ora giling Pandhawa. Satru kembar ing kasatran Samujajar ten Bumira Talun nenggih Sang Raden Nakula miwah Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen. Mulan kedaton ing Pasewakan Agung negari Ngamarta katinon Gutang karana pandhenging datan jangkep gangsal bebek jibek madane manahira Sang Prabu Puntadewa amenggalih wonten pundi? Dumunungira mendranira kadangira panengah nenggih Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka tanggaping gati. Sang Nata Prabu Baladewa ing Mandura arsa munjuk atul nungsung merta nyadong dawuh dhateng arsanura ngrayi Nalendra Ngamarta Sang Prabu Puntadewa. Mulan sangjaring para kawula samya gandeng masisiran jejel Ariel arep petopet tipit marasasat atupan denggol datan posela yayah roping samudring kedharatan. Parandene mangke Sang Nata Prabu Puntadewa asa medharing sabda pangandika ingkang dereng awedharing samawat sangganing para kawula samya ngangsek isa wandhe.
Napa mengku sangga para kawula lire mengku watang sama beta kana danda saking para kawula kadya mbyeng samudra Sritinon ning masewakan pusana maneka warna Puspitengu dyono Iwang manjrah sarwa rama
manik nara mata Obro prabanyo kang kenyaring tejo liwaran ler ki lat sisiring awimbo kekondo tapi obeng marupa kati obeng marupa mando saparan kang mangambar ungas ratune ratu utama patihe linuwe pranayaka yasraja panekare pece parandene tan dadi sing kala bendu malah mangken andatra beta kang ribeti beta aradane wong sak negara
Niwang Agung mugi ngayomana marang para janegara ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Balarama sawetawis dangu rawuh paduka wonten Praja negari Ngendraprasta kula suwun lumebering sih samudra pangaksami Koko Prabu karanten ngantos randhat anggen kula andangu dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa Mandura ingkang rayipun Darmakusuma ingkang rayipun Puntadewa ngaturaken asung pasegan panakrami tuwin pambagya harja mugya kunjuka wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama Koko Prabu Baladewa ya jagat pangestu Kurwayau Bathara jagat Patih Indra Jaladewaku waladala menika ingkang kula tenggo Yai sakalangkung bombong tiyang sing ingkang raka ing Mandura sareng kula tampi sabda pangandikanipun paduka Yayi Prabu Darmakusuma inggih paduka Yayi Adi anggen kula sowan wonten Praja Negari Ngamarta sampun kula tampi anggen paduka asung pasegan panakrami saha pambagya raja mboten kantun tansah wilujeng sowan kula bagya mulya mboten manggalangan setunggal punapa anggen kula sowan wonten Praja Negari Ngamarta Yayi inggih Koko Prabu nanging ewa semanten gandeng sasi menika tasih kalebet wulan ingkang suci mekaten ambuk bilih kathah kalepatanipun ingkang raka ing Mandura sadangunipun menika kula nyuwun pangapunten jenyatanipun kula menika jajaripun tiyang sepuh ngaten tartentu kula kathah klenta-klentu kathah lepat anggen kula muna-muni laku celathu tindak tanduk anggen kula kekadangan dhateng paduka Yayi Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang para Pandhawa. Inggih Koko Prabu sampun kula tampi dawah sami-sami. Iya. Mboten langkung nadan ingkang arayipun Puntadewa ugi nyuwun pangapunten. Mboten napa-napa. Walah. Yayi Prabu, kula wonten timbalan bombong kang tanpa upami ingkang raka ing Mandura. Liripun menapa? Kula kempal wonten Praja Negari Ngamarta menika awis-awis. Kula sowan wonten Praja Negari Ngendraprasta menika arang-arang. Lah sak menika kula sepisan sowan wonten ing laladan mriki, walah kok kawontenanipun bawera mekaten. Kula sampun dangu mboten sowan wonten ing pasewakan Negari Ngamarta, lah kok menika dados katingalipun pasewakan humor mekaten. Katitik papan panggenan wonten Kedaton Negari Ngamarta menika dipun rombak total ngaten. Inggih Koko Prabu. Ning mboten napa-napa. Kula saged kumpul, kula saged srawung kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa utaminipun dhateng para kawula wonten Praja Negari Ngamarta menika kula sampun remen sanget, kula sampun seneng banget. Nanging ewa semanten kok kula awis-awis sowan wonten mriki. Walah. Kula suwun Yayi, kula suwun. Kula suwun dhateng paduka Yayi Prabu Darmakusuma, kula suwun dhateng ingkang sami rawuh wonten mriki ambuk sanes wekdal menika asring-asring Baladewa ditimbali teng laladan mriki ngaten. Inggih Koko Prabu. Mboten larang kok. Mboten larang. Nggih. Inggih. Ngaturaken panuwun kang tanpa pepindhan Koko Prabu. Dawuh sami-sami. Wah. Baladewa kakangku sarawe Baladewa kakangku ning Praja Negara Ngamarta najan aku Werkudara ngaturake basaku katura sarta akeh gedhening luputku aku njaluk pangapura Werkudara iki ya kadangipun Kakang Nunggul Pawenang ya kadangipun Kakang Jodipati sia diatur basa ngersanipun Kakang wis tak tampa banget panarimaku gawe lega rasane atiku.
Ya mung Werkudara pangestunipun Kakang wae tampanana lan apuranen kaluputanipun Kakang Yayi. Yo tak gegem dadekake jimat wong tuwa ora ana lupute. Prayogan lungguh munggon musowan utawa rawuh ning Prajanegara Ngamarta. Yo kaya ora kurang kepenak Werkudara. Nun mangke Koko Prabu. Najan ingkang rayi ing sawu jajar pun nakula kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, lungguh sik. Nakula, kula wonten timbalan. Iki lha kok sing mbageke ngersanipun Kakang kok ora Janaka luwih dhisik? Adat saben nurut saka sing tuwa nganti sing enom dhewe, saka sing barep nganti sing ragil. Iki sadurunge Siadi nakula ngaturke sembahan ngersanipun Kakang kuwi ra ya lumrahe Janaka luwih sikik. Lah iki Janaka menyang endi? Nuwun sewu. Sawetawis Kakang Janaka inggih Kakang Mas Arjuna menika linggar saking keprajan negari Ngamarta sampun wonten 3 candra menika. Wela. Iki ngopo to ki ana wong guyu kok? Dijiwet ki ngopo? Adine ilang malah geguyu. Kose, nakula wonten timbalan. Sababe apa lho kok dadi Janaka Mendra saka negara Ngamarta kuwi lungane Janaka menyang endi? Nuwun sewu kula piyambak dereng mangertosi. Menawi kula mawon boten mangertosi, lajeng para kawula utaminipun Koko Prabu Puntadewa ugi boten mangertosi, ugi boten pirsa wonten pundi denipun Kakang Mas Janaka. Ngono. Nggih. Ya wis ora dadi ngopo, sembahmu wis tak tampa pangestuku wae tampanana. Nakula, sampun sanget anggen kawula pundi. Kula trima rayogaken lenggah padu Kanjeng Koko Prabu Mandura. Ya, kaya ora kurang kepenak nakula. Nun mangke Koko Prabu, kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sedewa tak tampa. Siadi atur bekti ana ngersanipun Kakang pangestunipun Kakang wae tampanana Yedi. Sampun sanget anggen kawula pundi, kula aturi marayogaken lenggahipun kaya wis ora kurang kepenak. Sedewa. Nun mangke Koko Prabu. Sewu lepat aturipun Darma Kusuma diagung pangaksami. Ambuk bilih kanggep ancang sukuma wantun aturipun keng rayipun Puntadewa. Anggen kula nampi rawuh paduka saha anggen kula badhe nyadhong dawuh tumarap rawuh paduka wonten Prajanegari Ngamarta sajak semunipun anggembul wigati. Koko Prabu, awon-awon para kadang Pandhawa sampun karengkuh minangka kadang tanpa beda kados dene kula warga kulit daging paduka piyambak Kanjeng Koko Prabu. Sakmenika paduka rawuh wonten Prajanegari Ngamarta tartentu para Pandhawa ugi tansah amisungsungaken tata krama sumeh suguh arsa lungguh dhateng arsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Sakmenika ingkang estu sanget kepingin kula pidhangetaken, kula kepingin mireng rawuh paduka wonten Prajanegari Ngamarta menika menapa ingkang dados wigatosipun saestu ingkang rayipun Darma Kusuma sak kadang kadyan para Pandhawa badhe nungsung pawarta saha nyadhong dawuh bab rawuh paduka ingkang sajak anggembul wigati Koko Prabu. Leng-leng ramyan ingkang driya lir Hyang Candra katabangan sumuk ing jas katuregan limut kapyarsaning rembing driyama nawung
kekuwung ing hiwang wisesa Yayi Prabu. Kula wonten timbalan dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Wah. Bingung tiasipun ingkang Araka ing Mandura. Kedah dhateng sinten malih anggen kula badhe nyuwun senjata pitulung. Nyatanipun kadang kula taruna ingkang jarene kondang titih Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman ingkang kewajibanipun andum kabagyan inggih menika pun Yayi Kresna kadang kula ing Ndarawati menika tan prabeda kados kadang kula Janaka ingkang sampun sawetawis dangu kirang langkungipun tigang candra ingkang linggar saking negari Ndarawati. Wah, kula menika bingung Yayi. Kedah dhateng sinten malih anggen kula nyuwun senjata pitulung. Kedah dhateng sinten malih anggen kula kedah cariyos. Kedah dhateng sinten malih anggen kula badhe matur menika. Inggih. Bodho tan wingi menika kula taksih nyanding bojo kula Erawati. Taun punika kula ijen. Kula ijen tanpa rowang. Kula dhewean tanpa kantha, tanpa kanthi. Kula menika bingung, kula kedah srawung dhateng sinten? Kadang kula Kresna menika sampun wonten tigang candra mendra saking negari Ndarawati. Kula kedah nyuwun dawuh dhateng sinten? Nuwun sewu Koko Prabu. Nggih Kadiparan. Paduka paring dawuh bilih sak menika sampun boten nyanding. Inggih. Pun Dewi Erawati menika kula pegatan Blakasuta Blakutang terus terang kula pegatan. Kaya ora ana ajine wong lanang. Gumun kula. Sareng kula pegatan menika. Lah patih kula Pragata sing sirahe kaya onde-onde niku ora let suwe kok rabi menika lho. Setan tenan. Lah mbok yo Pilabara ki nglipur ratu Gustine jeneng pengarepe lagi lara ati, jeneng pengarepe lagi nandang susah. Lah kok malah dheweke rabi menika lho. Iblis. Inggih, nuwun sewu. Atus pundi? Kula menika dereng saged mangertosi lereke ngrembak paduka rawuh wonten mriki menika sejatosipun menapa. Kula tak matur. Kula tak matur. Blakasuta mawon negari kula ing Mandura menika sampun wonten 7 sasi. Lawasipun anggen kula ngentosi. Menika negari kula ing Mandura ketaman Pagebluk. Negari kula ing Mandura menika ketaman Dahuru, ketaman Welaing Jawata. Ingkang antawisipun salah satunggalipun perkawis negari kula ing ketaman Pagebluk menika inggih kula dipun tilar dening sisihan kula garwa Prameswari Mandura pun Yayi Dewi Erawati menika. Inggih, kula aturi sareng. Mboten saged. Menawi bab perkawis tiyang putri kula mboten saged sareng. Migit-igit rasing manah kula. Kula kedah cariyos dhateng sinten, kula kedah matur dhateng sinten. Kula menika bingung, mboten wonten dalan, mboten wonten inggih punika sawijining perkawis ingkang saged damel pepadhanging manah kula. Getem-getem dasipun ingkang raka ing Mandura. Mekaten Koko Prabu. Lho, sampean kok mboten nangis niku nggih napa? Nuwun sewu nangis menika mboten saged dipun peksa. Sepisan ngaten kaping kalihipun kula dereng saged mangertosi kanthi permana jati kula piyambak. Sejatos sing kawontenan wonten praja negaring Mandura. Aduh. Menawa paduka menika sampun boten pitados dhateng ingkang raka ing Mandura. Sepisan bojo kula Erawati pun boten percaya kalian kula. Krana sangka nggen kula mbeling. Kadang kula kok boten pitados kalian kula.
Kula kedah pripun Yayi. Werkudara tulung ana aku. Wah, Baladewa. Piye? Kowe kuwi ratu. Kowe kuwi sing duweni bawa leksana. Yen to kowe ratu kok tumindakmu kaya ngono. Kaya ngono lagak-lagianmu lan solah bawamu. Wah, tak mesthekake ilang kawibawanmu. Ilang ya ben. Kula kedah kados pundi, Yai? Kula kedah kados pundi? Negari kula ingkang sampun Taman Pagebluk, bojo kula ingkang pun mendra. Sak anak-anake digawa niku. Ming ditinggali anak kula, ragil sing belinge ra jamak-jamak nika. Kula menika bingung kula kedah tareng dhateng sinten, kula kedah tetarusan dhateng sinten. Sinten ingkang keduga saged damel padhang tumraping manah kula. Yai kula nyuwun dawuh. Kula nyuwun dawuh. Hamba kula nyuwun senjata pitulung, Yai. Negari kula ingkang sampun morat-marit kawontenanipun kados mekaten menika. Kula nyuwun senjata pitulung. Awit kondhanging kathah samnyebataken jagat menika sami ngabaraken bilih para Pandhawa utaminipun negari Ngamarta menika saged uwal saking bebaya. Negari Ngamarta mboten tau tate ketekan dahuru, mboten tau tate ketiban welaking Jawata menika krana negari Ngamarta tinunggon wujuding pusaka ampuh ingkang winasan pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Yai. Mbok kula dipun paringi ngambil. Mbok kula dipun paringi ngambil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menika mboten ketang tigang kedheping paningal. Badhe kula suwun ngambil, badhe kula boyong wonten negari kula ing Mandura kinarya tumbal wadaling paraja negari kula ing Mandura ing Taman Pagebluk. Sak mangke menawi negari kula ing Mandura sampun walaya nirmala temajati jati temaing mulya. Wujuding pusaka badhe kula kunduraken, kula wangsulaken, kula pisungsungaken dhateng kadang-kadang kula pun para Pandhawa wonten praja negari Ngamarta. Ateges lareking rembag aturipun kang Araka ing Mandura pun Baladewa anggen kula saha wonten praja negari Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung kula badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada kinarya sarana ugi lantaran negari kula ing Mandura menika badhe uwal saking bebendu negari kula ing Mandura menika badhe uwal saking welaking dewa Yayi. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngrakit nawang sesangka nawang Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangrompaking madya Gurda kuroreng akiri ro nanggono magawe gelari ro wang-wang Ya jagat pangestu ngrawayang Bathara jagat Werkudara barep kakangku apa semono gedhe priyatining Kaka Prabu ing Mandura ngrasake saha nglakoni lelakon ingkang banget gawe sengsara panggesanganing Kaka Prabu Baladewa di pun kakang banget nggone lara ati lan lara-lara ning atase Kaka Prabu Mandura kuwi gedhe lelabuhane tumrap para Pandhawa utamane kawula sak negara Ngamarta kena ngapa Kaka Prabu ing Mandura nandhang karepotan nandhang kacintrakan negarane ketaman dahuru lah kok pun kakang lan siadi para Pandhawa mung meneng wae duh Yayi destun temen ya senajan to siadi ngrasake dhewe Pandhawa najan ora jangkep Janaka murca saka negara Ngamarta nanging sak bisa-bisa najan Pandhawa uga nedeng nampa pancoban ya kuwi mendrane si Janaka nanging sak bisa-bisa sak biyantu marang karepotaning Kaka Prabu ing Mandura
Mbok menawa dewa bakal welas marang para Pandhawa, tumuli sak mengko kadangmu Janaka bakal timbul maneh Werkudara. Wah, edan. Barep Werkudara piye? yen to ndahar ature Werkudara. Wujuding pusaka diage pasrahna ngersaning Baladewa kakangku. Mesake timen lelakoning Baladewa ing Mandura. Wis ditinggal garwane ya kuwi Mbak Yerawati. Malah nganti seprene kaya-kaya ora ana wong ingkang duweni rasa welas lan kaya-kaya ora ana wong ingkang duweni rasa asih ana ngersaning Baladewa kakangku. Iya. Wah, mbarep aja wikir ringa-ringa aja tidha-tidha. Atur sak biyantu ngersaning Baladewa. Tak kira palimarmaning dewa bakal luwih gedhe tumraping para Pandhawa sarta Baladewa kakangku ing Mandura. Ih, semanten ugi kula kok Prabu. Senajan to rekasa dikaya ngapa kawontenanipun para Pandhawa awit dipun tilar murca dhateng pun Kakang Masing Madukara nanging kula sarujuk menawi wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kalimasa dipun pasrahaken dhateng Koko Prabu Baladewa. Mangkono Werkudara lan Nakula. Nggih. Yayi Sadewa kepiye? Nuwun sewu. Koko Prabu. Yayi Sadewa kepiye, Di? Menapa kula dipun keparengaken majeng anggen kula sowan? Ya. Tak paringi palilah marata diage matura. Sajak siadi arep duweni panemu. Wonten legetaning manah ingkang kedah kula aturaken dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Ya tak lilani marang diage maju pisowan mudi. Madaning pasewakan Padyagung tanpa sabawa kepraban dening Sang Nalendra Tama Di Yayi Sedewa banget gawe kaget yasing pun Kakang ya Puntadewa. Teka sak mengko siadi sajak kucem pasuryane ana perkara apa lan ana wigati apa sarta apa ingkang bakal mbok aturake Di. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Mboten ateges kok kula menika badhe mbadal dhateng dawuhipun para sepuh menika babar pisan mboten. Kula menika namung badhe ngedalaken, kula menika namung badhe ngaturaken, kula menika namung badhe nyuntak unek-uneking manah kula. Iya. Ana perkara apa, Di? Nuwun sewu. Menawi sekawit paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, Kakang Mas Werkudara miwah Kakang Mas Nakula badhe masrahaken wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada dhateng Koko Prabu ing Mandura. Bloko suta kemawon menawi ingkang rayipun Sadewa mboten sarujuk. Kula mboten sarujuk. Kula mboten ayogyani sarta kula nggondheli menawi wujuding pustaka kedah dipun pasrahaken konjuk dhateng Koko Prabu ing Mandura. Dasare apa, Di? Lah kok siadi sajak ora nayogyani sarta nggondheli pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada nggone bakal pinasrahake ngersaning Koko Prabu.
Wah, Sedewa. Kowe aja ngrikeni. Kowe aja ngrewi. Kowe aja gawe pekewo atining kadang-kadang tuwa. Baladewa kuwi gedhe lelabuhan itu para Pandhawa. Kowe uga bakal ngrasake lan kowe wis akeh ngrasake dilabuhi karo Baladewa kakangku ing Mandura. Kena ngopo kowe malah ngribeti kowe gondeli? Nggih, nuwun sewu Kakang Mas, kula tak matur, kula nyuwun wekdalipun sekedhap. Kula namung badhe matur unek-uneking manah kula. Sepisan menawi padukan Jengka Prabu Puntadewa pitados dhateng kawontenan ingkang dipun ngendikaken dening Kaka Prabu Baladewa menika mboten napa-napa. Sinaosa paduka mboten mangertosi kawontenan ingkang saknyatanipun kados menapa ingkang lumampah lan ingkang dumados wonten Praja Negari Mandura. Dasaripun paduka pitados menika menapa? Awit nyawang lelabuhanipun Kaka Prabu Baladewa ingkang ageng tumrap para Pandhawa menawi kula mboten babar pisan mboten. Kenging menapa kok mboten? Sepisan kula mboten mangertosi kawontenan kasunyatan ingkang saknyatanipun ingkang dumados wonten Praja Negari Mandura. Mriku sepisan kaping kalih wekdal sak menika inggih jaman ingkang sampun kelampah menika kathah tiyang ingkang sesinglon. Kathah tiyang ingkang saged sulapan. Kathah tiyang ingkang nggadhahi kadigdayan linangkung wekasan saged memba rupa madha rupa kalian sinten kemawon. Lah nuwun sewu. Nuwun sewu. Jagat menika sami nyebataken bilih Kaka Prabu Puntadewa menika nalendra ingkang ikhlas lair lan batosipun. Saking ikhlasipun nalendra ngamarta menika ngantos pikantuk gelar inggih menika nalendra ingkang arahipun pethak getihe putih mekaten. Nanging nuwun sewu menawi paduka mboten nyawang kanthi permana jati mboten maspaosaken kanthi setiti menawi kersa ndharaturipun ingkang arahipun waragil ingkang rawuh wonten mriki menika sanes Kaka Prabu ing Mandura ingkang sejati lho Kaka Prabu. Ingkang rawuh wonten mriki menika panjalmaning mengsah. Wonten dawuh. Aja kaget yen to aku sing merepeki karo kowe. Nggih. Nggih, monggo. Kula tandangi, kula ajangi jembar. Sajak Kakang Mas njodi pribadi mboten narimakaken dhateng atur kula. Ora nggih ngaten to? Yo. Yen to barep meneng bae, nek kula meneng bae. Nanging yen to karo Kudara bakal masang pager betis mergo kowe wis ngenani. Kowe wis nyalai, kowe wis ngluputke karo rawing Baladewa kakangku. Blakasuta kula ngluputke. Dasar kula napa? Kula menika sampun nyawang kanthi permana jati. Netra batin kula menika sampun kula bikak, kula maspaosaken ingkang rawuh wonten mriki niki gambare niki. Mrika sanes Kaka Prabu Baladewa ingkang sejati, mrika panjalmaning mengsah. Wah, kowe ngerti apa? Bayi wingi sore crikis ganyik kowe. Lho nuwun sewu. Kula menika menawi matur, menawi mboten kula petang langkung rumiyin tartentu kula mboten badhe wantun matur ingkang kados mekaten menika lho Kakang Mas. Nggih panjenengan menika sampun ngantos kleru ing panampi, luput ing pangrasa. Kula nyuwun sewu. Antawisipun rasa kalian nalar menika kedah sami. Kedah sak traju mboten kenging abot salah satunggalipun. Awit rasa menika saged kleru, nalar menika ugi saged salah. Ingkang rawuh wonten mriki menika sanes Kaka Prabu Baladewa ingkang sejati. Kula matur sepisan malih ingkang rawuh wonten mriki menika sanes Kaka Prabu Baladewa ingkang sejati. Awit menapa? Menawi ingkang rawuh wonten mriki menika Kaka Prabu Baladewa ingkang sejati, menawi kula matur, kula ngarani nek niki penjalmaning mungsuh, tartentu niki nesu. Lah aku nesu. Lah ora apa iki mung digawe-gawe. Kaya ngono kuwi.
Iblis nganggo sandangan pejabat ki ya kaya ngene iki bentuke. Nuwun sewu kula mriku matur napa wontenipun? Wah, edan. Oh, kula aturi Mas paosaken. Bagune kowe mung kari masrake. Kowe ora sah gondheli wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Lho, kula tak nyuwun pirsa. Iya. Kula mriku sinten? Kula mriku ra nggih peranganipun para Pandhawa. Pustaka menika diculke napa mboten? Pustaka menika dipasrahke napa mboten dhateng wong liya? Menika Pandhawa gangsal kedah sarujuk. Lah menika sepisan Pandhawa ora janggep, kula nggih mboten sarujuk. Menika menapa badhe nekat masrahaken wujuding pustaka lho Kakang Mas. Nalin trompek marma sing sang katriku molok katriku mulung mangremak ing wadya Werkudara Siadi nesu nganti Yayi Sedewa kok mung diuncalake. Oh, Werkudara ngawur iki. Anggepmu lemper kowe diuncal-uncalke. Lemper kowe ora oleh diuncal-uncalke lho Werkudara. Mergo kuwi adab tumraping panganan. Lah iki luwih-luwih kadangmu dhewe lah kok wah lah kowe iki kepiye kowe iki nekat kaya ngono jenenge iki. Menenga. Kowe arep dilabuhi mah cerigis. Yo. Wah edan wong tuwa diarani cerigis. Ora Werkudara ya ora. Walah Yayi, kula nyuwun mangapunten. Namung sak kula kemawon kok ngantos damel geger kawontenan keprajan negari Ngamarta. Nah mboten napa-napa. Kula pitados bilih paduka Yayi Prabu Darmakusuma taksih nganggep kula menika minangka kadang kadhanipun para Pandhawa. Inggih Koko Prabu, kula mangertos. Bilih paduka menika Koko Prabu Baladewa ingkang sejati. Nggih. Baladewa menika untune gingsul. Ha niki lagi gisil niki. Lagi gisil iki. Inggih Koko Prabu. Iya. Malah sak mangke sampun ngantos kedangon. Ih. Tinimbang kawula ing Mandura sami nandhang kacintrakan. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Estu menika. Inggih Koko Prabu monggo kula aturi nampi Koko Prabu.
kawin kula menika sampun badhe mupus kawontenaning lelakon gesangipun ingkang Raka ing Mandura. Bebasan sampun boten wonten pangarep-arep malih nanging sakmenika walah kok dewa ngutus titah ingkang estu luhur bebudanipun kados kadang kula pun para Pandhawa inggih paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah, matur nuwun sanget Yayi, matur nuwun. Kula mboten badhe saged amales lelabuhanipun kadang-kadang kula pun para Pandhawa malam menika kula ngaturaken manuwun. Dinten sapunika ugi kula badhe nyuwun pamit badhe wangsul wonten praja negari ing Mandura. Inggih. Koko Prabu mboten langkung nderekaken kundur tindak jengkar paduka tumuju wonten praja negari Mandura. Ngaturaken manuwun Yayi. Dawa sami-sami Koko Prabu. Werkudara barep Kakang Wopo. Bubarno jejering pasewakan pun Kakang Nedya kundur ngedaton. Yo, wis tok dawuhmu malah aku njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Werkudara. Purna-katine pananggilan Sang Natawarsa kundur ngedaton jelek saking dampar kencana kinapit gamparan gading kadharaken sang janing peromban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara ing prabon kayusan saking Mandrawa tindak nyosang nata Yayah Jawata kairing Widodara Widodari. Oh